Dasaremu kelawan garwamu Kang Mas kang mratiti saking ngrupi dasarene api pirantine tanana ingkang ruwe yamong akibate aku mung mbayangke remuk ing atiku iki yen banjur ngelingi baca telu iki omo tenan sida dadi cah kanthi ndika padha mati mendakaya yen to sida urip lan andika mesti bagya mulya jar lair putri Sulistya teras bisa nyuwara ndika kawesana. Sing gedhe pangapuramu Kang Mas papejanku sejantong atiku sambung kumeng wanci telu rupita saremu kelawan garwamu apik ya, ki gawe video klip ya dhewe ya. Iki latihan, iki latihan sok gawe video klip ketoke ning ndi? Medane ning ndi enake? Ya ning guyangan kok ya. Lho. Ya mbok ning romantis omah-omah joglo awake dhewe gandengan. Lah wong nuansane lagu ki guyangan lho, Mas. Ya tapi kan pasangan, couple, kudune awake dhewe gandengan ning joglo medun karo nyanyi. Kuwi lak biyen mantanmu. Jancuk. Biyen guayane gawe video klip. Wah, medun ngene. Terus kok kono ngene gandengan. Terus saiki nyungir. Terasa lebih indah. Ngono ya, Mak. Agama karo budaya kudu mlaku bareng, aja ditabrake mengko mundhak cawuh. Ya, ya, ya ngestokke dawuh. Dibawani, dibawani langkung rumiyin. Sumangga ya dipun bawani dandang kula pepiling karya besar Ki Haji Anom Surata mengko tibake pepiling ya, Nok. Ya. Mangga, Mas. Rukun Islam kang lima puniki katindakno mring para sama aja padha ditinggalke Tembang menika nggih kula kintunaken dumateng Bapak Lurah, Bapak Nyoto. Kang sarta sedaya panitia mugi saged adamel karenaning penggalih lan saged dadosa jampi sayah tombo kesel. Monggo dipun lajengaken, Mas. Rukun Islam puniku sahadate kang angka siji kang angka loro salat dene kang telu Rukun Islam kaping 3 napa, Mas? Ramadan nindakne poso. Terus papat zakat ping 5 ngibadah haji. Menawi sedaya rukun Islam sampun dipun tindakaken tegesipun rukun Islame dos pundi, Mas? Rukun Islam sampurna. Ya, tibake ya, Nak. Heeh, karya besar Ki Haji Anom Surata. Coba kaya ngapa? Dadeke ya. Ya. Sajene tansah dielingke. Pagelaran malam hari ini juga disiarkan langsung ya lumantar channel YouTube no. Oh ngono, heeh, live streaming heeh, Asta Brata Media ya. Dadi iki sing kepareng mirsani ora mung penonton kang ana lokasi utawa TKP, heeh. Ning kabeh para sutresna budaya wabil khusus pecinta wayang kulit kang sarta pengikut setia channel YouTube Asta Brata Media juga memonitor para warga masyarakat Weru kang sarta Bulak Mojo anggone kagungan kersa bersih dusun bengi iki. Ngono ya, Mak. Heeh. Menyelam sambil minum air ya diwaca dhisik ana layang sing tumibeng pangkon. Oh ngono ya, Mak. Heeh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu Mbak Yu Cangik. Panggih malih dalam rangka bersih dusun Bulak Mojo lan Weru. Kelurahan Wrongotok Kadipaten Nganjuk. Kula nyuwun gending ya. Bawa palaran langgam ngimpi. Oh. Loro ki apa ki? Jagat wengi ki apa ki? Terus telu ninggal katresnan versi Samboyo kang sarta ingkang pungkasan podang kuning ya. Gending menika katur para pamirsa sedaya sugeng mirsani ngantos paripurna saksampunipun bersih dusun Bulak Mojo. Weru masyarakat diparingi sehat walafiat, panjang umur, banyak rezeki, dipun tebihaken saking musibah, sengkala lan penyakit. Wassalam saking menika seksi wayang kulit. Oh ngono ya, Mak. Heeh. Ya dipinangkani, heeh. Sing kira-kira kanca-kanca iso dipinangkani karo gegojekan karo mlaku ya, Nok. Heeh. Yo, Mbak Manohara katuran jumeneng. Oh ngono ya, Mak. Heeh, serampatne ya, serampatne. Iya, heeh, ben anu golek keringet, Nok. Iya, heeh. Ayo Mbak Manohara katuran jumeneng ana ing pepanggungan. Ya, coba kaya ngapa? Cerot. Alah, alah. Alah, alah. Iya. Awas. Iku gayung yones lagamu saya nambahi wangun dasar ayu renceng kuning ora mokal atiku dadi komeng masamu setipe aku wis trimo Sekali lagi. Lho lho lho. Waduh, jan luar biasa. Jan lembeksa lek joget rumangsaku lek ketok lek wanita feminim. Iya. Wilujeng dalu Mbak Yu Manohara. Iya, heeh. Iya, kuwi meng buak apa jane? Ketutan rambut apa piye kek esa. Heeh. Wilujeng dalu. Wilujeng dalu. Heeh. Selamat malam Mbak Manohara. Selamat malam, Mas. Wah, wah. Lah nyapa trayo lanang kok diguyu ki lho. Lek mlaku timik-timik ketok feminim lah kok selamat malam. Malam, Mas. Lah kesuwen to, Mas. Oh, kesuwen. Wong kene iki macak wedok kaya apa? Aku nang kono diceluk Nul Jainul. Ora ya damput wong-wong iki trayo. Ya ngaten niku ben akrab. Akrab ya akrab, Mas. Delok-delok to. Oh nek kadung macak wiwit sore ya. Nek macak wit jam 3 e. Wah, wah, wah. Untuk menghibur warga masyarakat Weru-weru Bulakmojo nek macak nanti jam 3. Jam 3. Ngono kok diceluk apa wong? Jainul. Wah, nemen gitu. Lah malah cah cilik-cilik malah gumun aku. Piye cah cilik-cilik nyapa? Kan aku dikawal karo apa ki jenenge? Anu polisi, polisi. Ya karo hansip-hansip to. Lah cah cilik muni ngene to, Mas. Lho banjine kecekel jenenge. Ya ampun to. Kena garuan. Wong arep menghibur kok malah kecekel. Banjine kecekel jenenge. Ora apa-apa kan cah cilik urung ero. Urung ero apa-apa, Mas. Innallaha ma'asabirin. Artinya apa, Mbak? Wong sabar ditek-itek kancane. Wong sabar kasih Gusti Allah. Kok iso ditek-itek kancane iki lho Mas. Kuwi lak asline. Asline ngono. Oh, nyatane ya ditek-itek tenan. Oh, nek karo Mbak Manohara aku ra wani ngideng-ngideng. Ideken, Mas. Lah, ideken. Idek kok malah kaya mentok dobel ngono lho. Oh, wis tau delok mentok dobel. Ya kira-kira jare wong-wong kae. Iki kok kurang penggian tanggapan wayang laris kok delok mentok dobel iki lho. Kowe iki nek gak delok delok ek mesti delok ngono kuwi. Wah, maksude kula niku mboten anu tega ngidek-ngidek sampean. Mergo kula ngrumangsani, Mbak. Oh, Dalang Akbar dan Mbak Manohara itu paribasane senasib serumpun sepenanggungan. Di mana ada Dalang Akbar, di situ ada Manohara. Makane fane dijenane Manak. Manak. Manohara Akbar. Iya. Yeah. Najan ta wong ora iso manak, penting jenenge Manak. Manak. Manak itu singkatan Manohara, Manohara Akbar. Iya. Ini ben roh masyarakat Weru Bulakmojo ben roh. Tenan, awake dhewe yo nganggo gawe single lagu sing anyar ya Mas ya. Single lagu dicoba boleh? Boleh kapusan banci. Aku bagian apa? Nyekel apa? Oh, sampean ecek-ecek. Ecek-ecek yo kene. Ecek-ecek ecek-ecek kene kene. Ya lagi iki dalang jak ngamen. Ya. Terah ya asline ngono kuwi ya. Ayo Mas. Alon-alon bas-bas karo tipung. Bas karo tipung. Iki jenenge iso ora to? Kayak ngene lho Mas. Ngene. Heeh. Kok ra muni ya? Kok ra muni jajal setengah. Aduh. Ngawur. Sesat kowe iki. Ya ampre munine iki piye? Ya ngono kok ya aku manut ya. Lah salahe wong goblok kok. Hei. Ya kene. Kayak apa kendang karo? Lah nek ra goblok nyapa? Kayak kenapa? Oh, tanggapan dibatalne gelem. Asu asu. Ayo. Nek ora iso nggone intine, Dei. Oh, ganjinge iki. Ayo. Andekno nolak telunggon. Ayo, Mas. Po enak ya. Ayo ngetan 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 ngetan, Mas. Nah. Jentit ya Manohara. Jentit Manohara. Jentit Manohara. Jentit Manohara. Jentit entekno. Sik to. Kapan nyanyimu lho? Lagu ki ngarepe senggakan sik. Kok senggakan kok ngrut nyoh nyoh nyoh. Senggakan ki amprih menarike penonton. Dadi wong ndelok ki, wong ngrungokne ki ben gak opo kok lagu ae ngono. Oh ngono. Berarti ben gak bosen. Intro. Ben gak monoton. Ah, intro. Tarik. Ayo Mas. Ayo Tris. Nah. Enyoh. Mana? Enyoh. Mana? Enyoh. Manohara Akbar. Entekno. Iki lho, enyoh. Entekno, enyoh. Entekno, enyoh. Kok iso malah kaya apa kuwi mau kaya blendut macan. Lho lho, artis kuwi Mas, penyanyi kuwi ora diselingi joget dikira kuwi engko patung. Oh. Ngono. Lah maksudnya kok ora masuk lagu-lagu kok nggur nyoh nyah nyoh karo. Jek urung masuk mangkane masukno. Oh, iya iya. Ayo masukno kene. Lewat ndi lho kek. Nyoh. Lah karek kowe mlebune lewat ndi? Lawang ngarep kok lawang mburi kok. Kuping. Nyoh. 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 Kurang ajar. Ayo toh. Aku serius lho iki. Lah kok iso kuping barang iki nyapa? Maksudnya kudu ngrungokne bass karo kendang ben iso masuk ngono lho lagune. Tak tuk dentit yo. Nyah. Iki lho. Nyah. Nyah. Endang nyanyi. Kalem-kalem aku jek perawan lho Mas. Karo perawan iki yo ngene iki kok yo. Perawan asli ya? Perawan leh murep. Perawan leh murep. Lho perawan mau buntet kok. Iya. Yo tarik, Tris. Yo.